Kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu kaya ya sajae ngono. Wah, niki lha mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ki omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem karo glinding. Glinding dasmu. Ketoke kaya mengejak Gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki Gojek. Arep kae pepundhen, arep kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Truk. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni lelakon iki kok. Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja Antarsena karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asli ora goro. Aku nek ngene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo Ndara Antasena. Ya, Gong. Bukti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa ngendikane Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso?
Kula aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sisan tak bondol boke pakunjaran, ora tak pakani mati nek pakunjaran kowe. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kuwi nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Wong niku nek ajeng menyiliti, menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton terang-terang. Sebabnya apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayari ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Aku Subriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur wonten niku Prabu Baladewa panos maning jal-jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17 wong elek nyolong mripat mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki bajigur iki. Sane ngene, Mas. Perasaanmu sebagai anak, yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Mangane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkul ate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten? Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula.
Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampean, Piyai Swinakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampean isin selawase. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta? Oh, dadi critane ngono to. Wah, aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupawani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo, ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo Kahang Rangkul iki. Tro, ngati-ati lho, Tro, iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Terus mengubyang-ubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lha ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwoto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh, nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing kene iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki terus. Wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Ya medal pundi? Medal iki enggak? Ha, ora. Niki ciyot ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medal pundi? Kowe ngampet to ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek kowe tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Nek ngampet wis ket mau Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata Ya tak mlebu. Lho nyerotok le bang kae. Wis. Lho kok ora to? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus mengono bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng sirahmu rak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibano. Bajigur iki piye ta iki? Ngene tak naik jopone. Samane pripun? Dirono. Kula kelas kali kula kolak-kolang kali kilen kula kenter kali kajuk kula kileng-kileng.
Kelas kali. Kelas kali kula pulang kaleng kilen kali kendir kali kula kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kendir kali, Kula saya. Kelas kali sik. kala kula kelas kali kula kulang kaleng kilen kula kilen kendir kali kula kileng. Coba. Haji Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kula kelas kali kula kali kilen pasan kinten kali kula kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kenter kali. Kala kula kacok, wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep kulake pira? Prek. Antel mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kacok arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae, Truk. Ya. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong, Non, Petruk kon maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Wonten dawuh, Den. Petruk, Non, kowe tak takoni jujur. nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petruk, Nun, tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bangga kepancat pun ndak tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mampet jai mboten napa-napa, Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk. Ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Sampeyan ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wit cilik nganti gedhe, wit kucuk nganti gelung, wit cabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kuwi nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kula sing elengke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Kebangetan to Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak kanggo diuntir. Mbahmu niku Narendra
Duk Deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sangma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petro, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrane pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lek kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Kene mayar. Endi ngonone kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Dua puluh. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Ndra? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki makane sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang Supan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih, aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dintangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya Duk Deng Samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinata mendat jinara ngentir. Terus kae nak tembung kae tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinata mendat jinara menter inumbak bengkong sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkong sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambahi tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa ki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane
Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono parangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi parang karo apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot kowe iso kae. Iki arta buktekane Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantik. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba dadelan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane, Pak. Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Gong. Panas Gong dadaku. Panas Gong. Kapamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh Gong. Aduh Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-nonton jae gletak gitu. Ora gleleng. Ayo. Ayo, Gong ora ngono ki Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono Gong. Aku wegah. Weh, la ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget le. Oh, gleren aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndoranta sing lho. Nek arep nyembur ngono aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu kok ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Rameng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang amblos bumi. Rasange tok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak amblos bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Cilaka ora. Urusan dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura.
Mergo aja nganti dingertani ento aku ora mbelani karo Sumandra aku tak ndel. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki pate Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Pate ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Oh, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok yo entuk seker, Pak. Aku nek sangku werna-werna kok. Petro, nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggo tak dhewe diajar wong loro terus. Ya, candak mati dening aku Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara ya basa kira. Panuswani jajaran Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa? Areng apa ra iki lho. Sumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat ana paning Prabu itu greten negara jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi ta. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung arep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari Mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu wae jaran Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel, kanan kaya kene iki bapak mesti bantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mantu. Ora tak pethuke kok sembrono, nek tak pethuke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethuke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak Gong. Kowe iki ngopo ya kowe iki? Menungso ra tatanane. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, keprawatu. Sik, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe nemu nyawang kok kaya
Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, Tenane, tenan yakin. Sesek. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan, oh gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara Jagat Pangestu Tunggara. Bagong. Bagong. Ah, lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong, Nun. Baladewa bakal maju nang Pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek semene iki ra tonjo ya. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndonga keganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nggih, nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, Pamujimu tak jaluk. nggih, nggih kula dongak-dongake nek pasoparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene iki pasoparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake regane ati. Lah iki apa iki? Iki kok ngedhep kaca gedhe iki apa iki? Lha iki kok ngedhep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramata, jemro timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku. Pitramut. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bagi paring Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu ngujo dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petra kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan Petra kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petra. Mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Kyai. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula, Kyai. Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Kyai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaling negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong, Yayi. Pangandika Waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limanipun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampi Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ning aja goro ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yai tumunten wati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Lah kok dadi ora kaya adat sabene.
Pendak-pendak pun Kakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun Kakang. Nanging kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun Kakang Arjuna mung tumungkul. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta. Siap dirawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ing wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung gone nambak rengkaning praja, Siadi bakal nganti lampun Kakang. Lah kok malah Siadi tekan rawuh nang papan kene meneh. Yaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Nating Ndarawati, Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapuranipun pun Kakang ora ndangu lawan Siadi. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging Siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana mun Kakang ing kono ana Siadi. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwas. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang ngature Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Ngature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana manungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndarawati. Werkudara ngene wong utuh apanane. Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Kulo nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe baline pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang ora sudi ngadang taruna karo. Ya pancen kudu kaya ngene lakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lakon kuwi adile mung dilakoni, kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budhane Karang Kadempel sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuh Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken blegegek ugeg sadulita mel. Ndara kula Den. Ndara Kresna ing Ndarawati. Sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya, Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya, Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Den. Iya, Bagong ndak tampa. Iya, Bagong ndak tampa. Bekti kula Ndara, iya nala garing tak tampa. Iya nala garing tak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar.
ngelingi marang lakon ingkang dumadi marang praja ing Ngamarta. Mesine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Tandrawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng ngaku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng ngaku yen to kabeh niki merga saka Tandrawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing asta pustaka Jamus Klima Sada. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada. Mula akeh-akehing para kawula, akeh-akehing para warga sami mestani nek pustaka menika sing asta Sinuwun Ndrawati. Niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak, menika mangke badhe banger bajing lho, Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumandhut teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuwan Nata Ndrawati, Gus, pepunden kula ing Dwaraka. Kula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak, pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane Mang Beto teng Karang Kadempel, kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip, syukur mangayu bagya seketi jumurung. Ya ten pancen mengko aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna. Aku tak ngumpul menyang didunungi pustaka Jamus Klima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk, ampun manglalek persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengan ndika. Kanthi dene ngentosi Sileming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Nanging tumunten Maduka Bapa Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawau Langit. Andadosaken kejot raosing manahipun ingkang putra pun Dewaning Ret. Penemban. Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kaki Prabu wonten timbalan. Jumbo kalawanku ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku. Nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta. Sira bakal dadi Narendra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar praja Ngamarta. Nggih. Tumunipun bapa budal saka negara Ngawau Langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaningrat ingkang wigati gawe srana. Piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Waton mundi pustaka Jamus Klima Sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih Dewaningrat. Menika saestu Pramban. Apa ana jamak lemeng ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat. Walah dalah matur sembah sewunun ing tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Pramban. Samangka aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat pate wonten dawuh. Kret lampit saperangan para wadyabala. Pramban bincang entosi menapa sakmenika entosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaningrat budal nitih palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Pramban. Apa iki? Takon marang aku Raden Janaka, kowe sapa? Narendra Ngawau Langit Prabu Dewaningrat. Kepasang Yogya katuju ngene Raden. Dene aku ketemu karo Raden Janaka, mula gage tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta. Ngerti yo? Bapa Pramban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Samangka aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal enggak dampar praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Kok mata mloro ora ndedelok.
Kowe nyumbari wong Amarta marolekno uripmu gadekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Wah, dalah sing edan muni macan. Ya, ora bakal aku wegah. Ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange. Murut jajalan Raden Janaka leganing atiku. Anak Prabu. Ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda. Mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka. Isa menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun pustaka Jamus Limasada menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Ya bagus. Pendhita tuwa dewa kaana. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Ora bakal tak silaki Raden, ora mbok balik kanggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kowe tiba saka Dirgantara. Sampun pinanggih kraning Indra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to si adi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadane sesi ning kredring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning Salamba. Arjuna wonten dawuh, menungsa dunungake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang? Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar diduduti awakmu. Kelingan ora? Oh. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Bapak. Kula tak malik ya. Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Iya Petruk, malah dadi lopes. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame. Pripun niku? Wah dadak nyiwasa sistem. Ora. Topo ngrawi kok grombyang. Topo ngrawi tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Ora dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungon aku. Aku ndek mungsuh Patenana rebutan pustaka Jamus Limasada. Tiyangipun wonten pundi? Ning kono Patenana. Sendika ngesta. Apa iki Bambang Pangluaran? Kowe dewa kauna iya. Sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke. Mati dening aku. Kowe sing mati. Mengarti bani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggul Mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud.
Ah. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajaya. Apa wong kok ngobek-ngobek? Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Kakang Semar. Boyok kula mantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Alhamdulillah. Pun paripurna, Den. Iya Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awit kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamatan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.